yes, meniku. Mulane Abu Nawas iku wong paling manfaatno niku. Dadi dhekne kandha ning pasar bahwa ana akhna minallah. Ora ana wong sugih kaya pangerane sugih aku. Wis wong seneng kontroversi. Nomor loro iku ana akrahul haqqo wa uhibbul batil. Aku paling gak seneng mbek barang hak. Paling seneng mbek barang napa? Batil. Akhirnya sing iso mbak, sing iso roh tebakanku tak kei hadiah. Tapi nak sing ra iso kudu ngeki hadiah. Akhirnya Harun Rasid itu melok nebak ora iso. Padahal rojo. Akhirnya dene cerita. Sak sugih-sugih pangeran ora di anak, ora di bojo, ya ora di utang. Aku ya di anak, di bojo. Sengsara pejar. Jadi terus dene muni wa anak krohul hak, kok aku ora seneng barang hak. Kok aneh, barang hak kok kowe ora seneng. Jadi ini dalil al mautu hak wan naru hak. Jare mutin-mutin an naru hak. Sopo sing seneng neraka? Mulane aku ora seneng barang hak, maksudnya kan al mautu hak wan naru hak. Aku sing seneng mati sopo, sing seneng neraka? Sopo? Aku seneng barang batil. Sewedoan main anak barang batil aku ya seneng. Sese Harun Rasid muni nek iku ra kowe tok aku barang lah iya. Akhire to hadiah. Dadi dise iku zaman Khalifah Harun Rasid iku ana Abu Nawas. Tukang ge guru-guru ge tebak-tebakan ilmiah muni. Ya tapi wong mari pinter. Ana ground cerita Abu Nawas kula gadah kitab iki jenenge Abu Nawas. Iku pancen cerdas tenan Abu Nawas. Dekne pepatahe iku raqqa zuja juwa raqqatil khamru wa tasyabaha fatasyakal al amru. Faka'an nama khamrun wala qadahu wa ka'an nama qadahun wala khamru. Dadi gelas ku nak sing putih bersih terus diisi banyu bersih. Wong sing roe awale banyu darani koyo banyu tanpa gelas. Sing roe gelas darani koyo gelas tanpa banyu. Jare dekne makomku wis ngene iku. Edan campur jadab, jadab campur edan. Dadi wis es kelas berat ini. Jadi yes. Kalau dia terkenal wali gara-gara Harun Rasid itu tahu melaku-melaku delalah roh amati pas atas ketok gegere bek rambut. Harun Rasid itu wong soleh. Zino rawani, ra zino kepengen. Terus raiso turu. Bareng raiso turu, ya jadi tiru mau cerita ayo jadi tiru. Bareng raiso turu ngundang penyair. Sing iso nurono aku tak bayar. Akhirnya ke wabe cerita asik, akhirnya sak jam. Lu aku ora turu. Tak pecat ya. Ono nek sing cerita asik, akhirnya asik ngrungokno dipecat meneh. Terakhir Abu Nawas, mulai setengah telu sing ngantuk bener-bener. Setengah telu cerita. Cek Abu Nawas, aku critani ben iso turu. Niku, wonten semut niku mlebu kuping, penasaran mergi piye. Bareng tok jero niku mambu, kathah cureke. Terus medal. Bareng medal ngerasa penelitian dereng tuntas melebet malih. Bareng melebet mambu medal malih. Ngerasa dereng tuntas melebet malih. Oh wah cerita kok turu ae turu. Turu deh. Kan menang pokoke sing iso ngasil lo turu menang. Bareng turu dikai hadiah deh mergo kasil nopo? Kasil tuh. Tapi terakhir muni bareng tiga diam muni. Tiang lanang kok rawong wedok ayu kok ngguri wis malah mari ra iso turus, mau mari pikiran tok terus. Lah itu Harun Rasid. Lho kok nginceng aku? Mboten. Ah semenjak aku terkenal wali dene. Preman iki terkenal wali perkara ne ngerti sing terjadi ning dalam napa? Istana. Semenjak aku terus dimitos. Bopiye nasibe apik dene aku ya ora roh nek iki ora roh ngerti-ngerti sairan-sairan ilahi lastulil firdaus napa ahlan dinisbatno ning Abu sinten Nawas nasibe apik dene sak Indonesia anggar pujian ilahi lastu jarene gaweane sinten Abu Nawas ya wis hubungane mbek pangeran wis ndakek dene Gusti kula nang bus warga ketoke mboten pantes tapi ya wala aqwa ala naril jahim bun roko ge mboten kuat wis aneh pikiran wis ngajak angel tok lho niku. Dadi kula mlebu neraka iku ora pantes.
Ilahi lastu lil firdausi ahlan. Kula niku mboten pantes mlebu swarga. Tapi wala aqwa ala naril jahim. Mlebu neraka nggih ra kuat. Terusane pokoke dosa kula nggih kathah. Tapi mosok sepurane jinan kalah kathah. Wis mulai nuntut-nuntut mulai. Nggih dosa kula nggih kathah. Mosok sepurane jinan kalah. Kalah kathah. Bar saiki. Wa intatrut faman nakti sowan. Kula pokoke ndodhok lawangane jenengan terus. Mbok usirlah tetep teng mriku. Pokoke teng mriku. Terus kula sowan sinten malih nek mboten teng jenengan. Walhasil dene ape mati iku susah perkarane seranti ngamal. Kondo anak-anake aku iku ngamalku muk nyenengno wong Islam dadi seurip-uripku guyon. Saiki aku nak mati iku wis ora iso guyon. Mulane ben aku tetep ngamal, gembokku mbek pintune kudu gedhe gemboke. Ana gerbong ziarah punapa wis guyu wong gembok mek pintu gedhe gembok. Iku wis terakhir amale dekne. Dadi wasiate dekne aneh-aneh, njuk kafan bekas, jare ben ra ditakoki malaikat. Kok nak ditakoki, lho ini sudah lama kok masih ditanya. Mergo kafane napa? Bekas. Parah dekne dadi. Dadi dekne bayangno iku saking lamanya bodoni Harun Rosid nganti bayangno iso bodoni malaikat. Semacam-macam iku ya umat Kanjeng Nabi. Ngoten iku. Ngono-ngono iku ya umat sinten? Kanjeng Nabi. Lah iku elmune niru Sayyidina Umar, cuma Umar luweh apik. Ya masyhur kan Abu Nawas mlayu saka udan terus diwamuk wong akeh. Ya Abu Nawas, udan rahmate pangeran, kowe kok mlayu berarti mlayu saka rahmat. Lah timbang ida-ida rahmat. Parah wae Abu Nawas parah. Pokoke ilmu ku runtuh, ning arepe dhekne ku runtuh. Wis rusak kabeh. Ya wong meneng ya piye sarep sitok wis. Tapi wong pinter. Lah iya, udan rahmate pangeran. Berarti kira mlayu-mlayu sangka. Lah iya jare Abu Nawas dadi bang ida-ida apa? Di mati kaji Nabi macam-macam ono sing kados sinten. Tapi niku tesih dereng lucu. Tesih lucu Nuaiman. Nah niki mboten fiktif. Abu Nawas itu sebagian ceritanya fiktif. Kalau Nuaiman itu nyata, saya punya kitab Mizahu Rasulillah, guyonane Kanjeng Nabi. Nuaiman itu sahabat Ansor paling seneng guyon. Senengane mabuk.